Lapan aku gagal ya jaluk sangu. Nyapa? Kayak wite aku lebu. Kegiatan wong lanang sing minggu ini ki di mengerti wayahe. Wae nyapa neh? Ya wayahe lah wayahe biasane lah minggu. Wis telepon iki yo ngene iki. Kok lek minggu kak HP ku jan ra kober. Angel ra. Ya mose Pira? wis umume lah siji. Siji gedhi. Iki nggo gaco sing rada jos iki. Aku ora duwe duit lho. Duitmu wae kok aku ra duwe. Wong-wong sambate panggah ra duwe duit. Ditung sih aja kabeh digawa. Lah bene. Wegah. Ngawut ta iki. Iki engko iki nggih banyane 20.000 cukup. Banyune 100. Nggih tuku mangan Wi. Tak kabeh iki. Ya, kuwi nggih tuku mangan, tak tambahi. Ngene. 30.000 ya nggih tuku mangan. Liwat tukakno hoki sabun sirihmu ya entek engko banyu kokne. Dikeblung. Matur suwun ya Dik ya. Sama-sama hati-hati. Ya.